Bathuk iki ana tulisan Caraka balik. Iya. Unine piye? Unine Ngatra Bagama nyaya Jada Palawasata Dakaracana. Lah yen Ngatra Bagama nyaya Jada Palawasata Dakaracana kuwi werdine piye? Ora bisa diwerdekake mergo tulisane wae kuwalik. Lho. Lah yen supaya bisa diwerdekake kudu diwalik den supaya bisa muni ana Caraka Datasala padha janyenan mangga Bathara. Lah kuwi banjur werdine piye iki dalang? Werdine mengkene. Ana Caraka ana kuwi tegese wis ngarani kaya dene titah manungsa kang urip ana ing Madyapada kuwi kang kena dinarani Hana. Caraka. Caraka kuwi utusan utawa Caraka cipta rasa karsa manungsa kinantenan cipta rasa karsa. Ngono ya kuwi ana Caraka Datasala. Sawise manungsa wis dititakian urip ana ngandonya ora kena padha datan swala kudu nindakake apa sak bener padha makarya kanggo ngayu marang keluargane dhewe-dhewe. Ya kuwi Datasala yen padha jayanya padha sing ngarani jayanya tegese pengpengan. Wong urip ngono aja kok pengpengan bisa ngalahke marang satrune kuwi ora sing dikarepake pengpengan kuwi bisa ngalahke manungsa duweni sedulur patang perkara alwamah supaya amarah mutmainah utawa abang ring kuning putih kuwi mergo yen manungsa dikendhaleni nuti hawani nepsu patang perkara mesti bakal rusak uripe. Mula kudu bisa ngendhaleni anane alwamah supaya amarah lan mutmainah kuwi mau. Ya kuwi pot kang dinarani padha janek mangga Bathara. Mo tegese sukmaga tegese raga Bathara badrang. Yen sukma wis oncat saka raga mung gari badrang. Yen macan mati ninggalo lulang, gajah mati ninggalo gading, yen menungsa mati ninggalo asma kang arum. Mula tumindak muripna Madyapada aja pati-pati cilik ngrasani ula gedhe mitinah mring sapadha-padha. Gelem apa? Oh iya. Ono Kyai Dalang. Iya. Lah yen iki tulisan kang ana cethakku iki unine piye? Unine mangkene. Sangkala yeka sangkaning lara Wisnu kena ing lara lungguh aneng bayu. Kang lara moya dening Hyang Brahma. Hyang Brahma kena ing lara lungguh aneng saranduning hangga. Kang lara moya dening Hyang Siwabuja. Hyang Siwabuja kena ing lara lungguh ana napas lan swara. Hyang Siwabuja moya dening Sang Hyang Tunggal tan mustan kena ing lara. Hyang Tunggal nurunake putra Hyang Wenang, Hyang Menang peputra Hyang Nur Cahya, Hyang Nur Cahya peputra Hyang Nurasa. Hyang Nurasa kabeh pus manunggal dadi siji lan Sang Hyang Tunggal kahanan lan tunggal rasa pangrasa Jatimaya rasa Jatimaya saka kersaning Sang Hyang Maha Wisesa. Oh iya kuwi tulisan kang ana cethakku Ki Dalang. Lah yen iki tulisan kang ana ndadaku ki unine piye? Tulisan kang ana ndadamu kang aran ya kuwi Rajah Kala Cakra Sastra Bedatu utawa Sastra Binedati kang unine mengkene Bathara Kala. Yamaraja Jaramaya, Yamarani, Niramaya, ya Silapa Palasiya, ya Midura, Radamya, ya Dayuda, Dayudaya, ya Sihama Mahasya, ya Syaca Cayasya, ya Midusa Sadamya. Lah kuwi tegese piye? Tegese mengkene kang nguwasani teluk asira, kang gawe kang ngrencana Marya Sakti, kang nyilakani ilang kluyanira, kang gawe luwih markana, kang gawe mlarat nyugriyana, kang merangi ilang kekuatanira, kang nang saya asiya sira, kang marai dosa sumingkira sira. Oh iya. Saiki tulisan kang ana gegerku iki mara gage wacana Kyai Dalang. Ya kuwi sastra gigir kang unine mengkene. Wong Hyang Kala Sawidana Durga Kala Sawidana Prabaning Wasisa Sawidana
tumurun mring Madyapada aur pujaning para dewa Sang Asmara Jatra wus kulan pujaku singgah-singgah kala singgah suminggah lawak nolawak ni si Kuthara si Kuthari si Benggala si Benggali si Bintapa si Bintabi si Bintaka si Bintaki si Durbala si Durbali si Rumaya si Rumayi si Udaya si Udayi si Srimaya Kedah Maya si Dayuda si Dayudi Adiyuda Adiyudi Riudaya Riudayi Jaramaya Jurumaya singgah-singgah kala singgah suminggao hongewang siwama siwah oh ladaya kuwi tulisan mapan ana gigirku Kyai Dalang ya pancen mengkono Bathara Kala oh iya saiki nyatane aku mbok wacakake tulisan kang ana awak aku wis matur nuwun banget ateges cira kita anggap sedulurku tuwa Kyai Dalang aku mbangun miturut apa sareh perintahmu ya kowe saiki wiwit dina iki kowe sak wadya balamu para baju barat padha sumingkira saka ya kuwi ing pedukuhan Karangsari kene luwih kowe aja nganti mapan ana banjar pekarane Bapak Rosidi kowe kudu sumingkir sing luwih ado aja nganti ganggu gambaran